iki gongane sik iki bocil iki. Duh, malah bocile sing munggah iki. Piye iki? Proses perkawinan. Buntutnya ipit-ipit ya. Oh, alah. Ini kita anggar jaluk di sapi kawin. Iki opo iki lethong ya sing tuku iki. Ini iki lho Sim. Sapi arek njaluk bojo. Beh. Ipit. Oh, dilekne slem iki. Gas. Wow. Oke. Okay. Bocile iki gongane sik iki bocil iki. Duh, malah bocile sing munggah iki. Piye iki? Ayo. Balik ning kandang. Dora sido. Sing ora gelem sing di lanange. Tapi kita gak jentar ayo. Nah lo. Dirusui ceng cah cilik ini lo. Kan gelem lo. Urung pas lagi. Thank you.
kowe iki enak kuwi. Cuma wis nganjel lho. Sabar. Mapan lho jane lho sampe to. Kenalan sih. Pak ning sawah. Sing wedok lo meneng ae. Piye ta iki? Anange iki. Awas. Ngerti nih. Lihat gel. Enggak. Nah. Aduh. Kapite kurang pas. Biasanya nggak pite kini yang gonut peleme Mbah Jan nih lo. Terus aku gue kapet. Mas Dario neng sawah. Kayak cepitan masuk imam esan. Woi. Ngapa? Mama, ayo dewean kok.